sawetara suwe. Kang Mas Panji Asmara bangun kok. Ora rawuh-rawuh ya. Anggone mbebedhak uron wono. Adat saben kuwi ya omong sedelo. Banjur entuk kewan. Jane atiku ngono ya. Pas melang nanging kok ya mung kuwi klangenane. Nanging ora apa-apa. Saiki aku mung bisa ndonga. Muga-muga Kang Mas Panji Asmara bangun ora ana apa-apa. Ora ana alangan sawiji apa. Yen suwe ora pinanggih yen iki kok ya saya kangen aku. Bisa tak bayangake menawa wis rampung. Jorang tok buron wono, endah semeni, endah sungai, atine Kang Mas Asmara bangun. Kok koyo? Ya jeng Sekartaji. Larak tenan to. Pun kakang sing prapto ya jeng. Kang Mas Panji to menika. Kang Mas. Kang Mas. Dangu lo angin kulon nyeranti penjenengan menika lo. Jare sedih lo kok yut suwene ora jamak to. Siap. Pancen. Ancase pun kakang anggone ngupati buron wono kuwi ora bakal suwe-suwe ning nyatane nganti pirang-pirang dina pun kakang ora entuk buron wono dia jeng. Oh ngaten. Sing gedhe pangapuram kapang ya karo pun kakang. Inggih kapang sanget lho panjenengan menika kok ya. Ya malah bakal ana bebaya ingkang tumomo kelawan pun kakang. Menika kala wau sajroning wono golek buron wono golek kewan apa wae ora ana sing teklir bareng teko ana sardula bakal mangsa marang pun kakang. Wonten sardula. Oh, ana macan sing ngrangsang pun kakang. Inggih. Saka rumangsaku gampang nyekel macan kuwi mawong. Nyatane aku wis kulino. Kulino olah kaprajuritan nanging jebul nyekel macan kuwi barang sing angel. Lajeng aku malah ditingkes dening macan. Rahayune ana iki. Wanita sing kok pitungan kelawan pun kakang. Wanita menika? Oh. Iya apa bener Kang diaturke? Gene Wandan Sari. Nggih, Kang. Sopo kowe? Nggih nami kula Wandan Sari, Kang, Mbok. Oh, Wandan Sari. Nggih. Iya, matur nuwun banget ya Wandan Sari. Wes paring pitulungan nggih Kang. Waduh. Kene lenggah-lenggah desa. Injih wilujeng panjenengan nggih Kang Mas. Ah, antuk pamujimu. Ya kene desa. Kono Wandan Sari. Nggih. Kita ilani lenggah kono. Iya lenggah wae Wandan Sari ora apa-apa, ora sah wedi ya. Nggih Kang Mbok. Malah iki ngene, Diajeng Sekartaji. Nggih. Awit saka bungae pun kakang wis wilujeng paripurna kalih saka ing bebaya ya saka pitulungane si Wandan Sari iki. Inggih. Mula anggonku suka bebungah kalawan si Wandan Sari kuwi kanthi sarana Wandan Sari suwita marang pun kakang. Ngaten, lajeng? Ora kabutan to? Suwita ingkang kados pundi ingkang panjenengan pikajengaken Kang Mas? Piye? Menapa badhe dados juru taman ngaten? Menapa dados juru busana? Anggenipun ngagem busana?
Tadi peningatan mbok pilih terop wonten ing panti busana Kang Mas. Janjane pun kakang kuwi ya kaya ngono. Arep ndadekake si Wandan Sari kuwi apa jurudang apa juru penginang apa juru taman apa juru tata busana. Nanging sause pun kakang nyumurupi citrane si Wandan Sari kaya ngene kok ndak kira ora trep yen to dheweke mung dadi juru tata busana. Malah terpikwi ngrewangi si Adi, ngrewangi Sekartaji leladi marang pun kakang. Ngrencangi kula lelades tumrap panjenengan. Kados pun kita panjenengan kok anggenipun paring dawuh kok ngane-ngane ngaten lho Kang Mas. Sekartaji. Menika rak wanodya ingkang pinanggih saking Bedhag Wana kok lajeng panjenengan lajeng kok eman-eman. Enggak. Paring dawuh ingkang ngaten. Eman-eman yen to si Wandan Sari kuwi mung tak dadekke juru taman. Ayu to. Pantes to. Yen to sandingan kelawan pun kakang, sesandingan kelawan si Adi, bareng-bareng wong loro leladi marang Panji Asmara Bangun. Kowe ora kabotan malah. Yen nadate kowe leladi pun kakang ijen, saiki bakal diwangi si Wandan Sari. Matur apa ora? Oh, ngaten. Inggih Kang Mas kepareng matur. Menawi ningali labuh-labetipun pramila inggih ageng sanget tumrap gesang panjenengan kula mboten maiben. Nah, ra apa to? Kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng piyambakipun. Inggih ingkang angka kalih kula menika jejering garwa kula tresna kalian panjenengan inggih kapeksa kula namung sendika dawuh. Ayo tenan ning aja nganggo tembung kepeksa to. Aja nganggo tembung kepeksa. So ilang ngono tembung kuwi gantinen tembung ikhlas lahir batin, ngono lho. Ngaten pikajeng panjenengan inggih. Ora yo ngono to Sekartaji kok. Ikhlas. Sekartaji kuwi lagak lagun lagiane beda kelawan putri liyane. Yen iya yo yo yen ora ya ora. Inggih. Namung derek kersa panjenengan Kang Mas. Ayo tenan. Yo pun kakang nedha nrimo banget. Lawan lekase si Adi jernyatane Wandan Sari iki labuh-labete marang pun kakang kuwi gedhe banget. Kepara saupama ora ditulungi dening Wandan Sari mbok menapa pun kakang iki bali kari jeneng. Inggih kasinggihan pramila ngaten inggih. Wandan Sari. Inggih Kang Mas. Wis krungu dhewe to. Yen to garwaku diajeng Sekartaji bisa nampa praptamu dadi garwa paminggir utawa garwa selir. Inggih Kang Mas. Matur nuwun Kang Mbok Sekartaji. Iya nah, iya Wandan Sari ora dadi ngopo. Kowe bisa muwus Kakang Mbok Sekartaji Yayi Wandan Sari. Ngaten inggih. Iya iya Yayi Wandan Sari. Muga-muga betah manggon ana ing kene mapan ana ing jenggala kene ya Yayi. Inggih Kang Mbok pangestunipun nggih Kang Mbok. Iya. Senenge tanpa upama. Ngene diajeng Sekartaji. Rehning si Wandan Sari kuwi pancen sulistya ing warna ning asale saka tengah wana, saka tengah alas mbok menawa adoh saka ing Subasita, mula kang saka kuwi tak jaluk Yai Sekartaji ngula wentah kelawan si Wandan Sari bab tata kaprajan Subasita tata krama ingkang lumadi ing sajroning kraton Jenggala Manik kene diajeng. Inggih, menika lak lajeng sampun dados kewajiban kula. Inggih kula sagah matur. Ora ngemongake Siadi, mengko emban-emban uga dawuhana supaya bisa nggula wentah si Wandan Sari dupeh bisa bareng. Dimen bisa bareng padha karo Siadi tata susilane. Inggih, saged panjenengan namung sendika dawuh Kang Mas. Pun kakang iki rada saya sawatara. Saiki tak lilani anggun wiwit ngluwentah si Wandan Sari. Tak tinggal ing kurang sawatara. Sampun pun serantos para biyung menika menawi badhe menapa? Wis samekta kabeh. Inggih, dahar menawi badhe menapa kebantas bisana sampun sumadyas sedaya. Wis Wandan Sari, ngono. Ariyo karo Mbak Yumu Sekartaji. Inggih. Monggo-monggo. Thank you.
nggih kedados garwanipun Kang Mas Panji Asmara bangun. Yo, kuwi kanugrahan kang gede banget lho Yayi. Inggih Kang Bo. Kudu apa ya? Labuh-labetmu yo gede tumrap Kang Mas Panji Asmara bangun. Yo, pancen wis sak trepe yen to jeneng sira kuwi pikantuk bebungah Kang tan kiniro gede nih. Lah nggih to Kang Bo. Nggih pun dados kewajibanipun tiyang gesang tau Kang Bo. Menawi kedah tulung tinulung datang sesuatu. Bener, bener kandamu okay. Yayi. Neng awit menika Kang Bo. Kepiye? Kulo niko nggih sampun mangertos. Kondanging jagat menika le Kang Bo. Menawi Kang Bo Sekartaji menika lewat dadosan. Dados putri kok. Wayune aja mah. Kowe kuwi kok yo. Kowe yo ayu kaporo. Punjul tinimbang aku ngono lho Yayi Wandansari aja kaya ngono yen ngalembono. Mboten, mboten Kang Mbok. Niko Kang Mbok Sekartaji. Putri Nyawiji wanita utama Sulistya ing Warna Wicaksana. Nggih to? Aja kaya ngono to Yayi Wandansari. Berbudi bawa Laksana. Jan, dadi wanita kok ayune jan. Mbok bejo tenan nggih kula ten mriki le. Sasuwening suwe yen to kowe mapan ana kene sawetara ya bakal kaya ngono kudu sinau bab subasita, kudu sinau bab apa wae bab budaya. Bab apa jenenge kuwi? Samubarang kang becik-becik kudu tok sinau ana ing kene. Senadyan kowe wong saka ngalas paribasane ora apa-apa, sinau kuwi ora nulat yuswa ora nulat umur ya Yayi. Nggih Kang Mbok, menawi mangkaten kula badhe ngangsuk Kang Ruh. Kalian Kang Mbok Sekartaji, nak kepareng to Kang Mbok. Iya, mengko bakal aku bakal sesuluh apa wae tumrap kowe ya Yayi. Matur nuwun nek Kang Mbok nggih. Iya, iya. Lah kula menika ten mriki nika bejo tenan nggih Kang Mbok. Jane kok nggih. Menika gemebyar ngeten nika. Pengagemane Kang Mbok menika lho. Iki paringan kok diajeng. Oh, paringan. Iya, mengko kowe rak ya bakal diparingi dening Kang Mas Panji Asmara bangun. Aja wasu melang ya. Mboten kok Kang, Mbok. Mbok menawi Mbok menawi angsale kepareng le Kang Mbok nggih. Heeh. Kula menika Mbok suwun ampir nika niku ngampil niku le. Oh, sangsangan. Oh, ngampil sangsangan. Oh. Duh, ya ampun ki astaga naga. Wapik tenan menika. Iya, iya ya pancen iki ya. Oh, arep ngampir. Nggih, oh, menawi kepareng le Kang Mbok. Oh, ora apa-apa. Kula bantu nggih, sabiyantu nggih Kang Mbok, cepetaken nggih Kang Mbok nggih. Duh, iki jarakan ya wis suwe ana ing janggaku, dadi ya rada angel iki anggone. Pundi-pundi kuli kok Yayi? Coba-coba. Mestine Kang Slira ya bakal pantes yang to nganggo sangsangan iki. Lah nggih menika kula diagemke kok Kang Bu. Oh iya iya iya. Dasar kowe kuwi ya ayu, Sulistya ing Warna ya pantes wae ngagum sangsangan to Yayi. Menika kula cobi sekedap lho Kang Bu nggih. Ora apa-apa ya. Aku lila legawa kok ya. Nggih. Ora apa-apa. Mengke kula wangsulaken kok Kang Bu. Iya iya iya. Ayu banget kok ya Yayi Wandansari. Kok ya apik tenan to. Tambah manis napa tambah ayu napa tambah pipeng Kang Mbok. Samsaya ayu samsaya manis kok ya jeng. Jen. Apik tenan ya Kang Mbok Sekartaji menika pancen wanita utama Sulistya ning Warna tenan ning ngeten iki. Yo wis ora apa-apa wong mung ngampil wae kok ya ora kepareng lak ya kebangetan aku to mengko diajeng. Kang Mbok. Piye? Menika. Jan kulitane Kang Mbok menika le kuning meringing lumer alus. Kok kuwi kok ya terus kaya mengkono to. Kang Mbok niki menawi kepareng malih le Kang Mbok nggih. Menika cemlorot wonten astanipun Kang Mbok menika. Angsal mboten. Kepareng mboten menawi. Oh. Yo nampil gelang iki. Oh. Sliramu arep ngampil gelang to. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa wong wong. Iso wong ngampil wae ya ora apa-apa to diajeng.
Iya, kuwi hujane ya apik lho ya. Lah menika lho ora apa-apa. Ya iki paringan Kang Mas Panji Asmoro bangun paringan iki nggih. Iya. Anggonku ngopeni ya tenanan, anggonku. Lah menjing kula nggih diparingi ngeten iki nggih Kang. Oh, nggih. Mesthine. Okay. Ojo kuwatir. Itu melorot Kang Mbok nggih. Apik ya. Pantes nggih Kang Mbok nggih. Pantes banget kowe diajeng. Pantes sangat to Kang Mbok nggih. Matur nuwun nggih Kang Mbok. Niki pokoke niki mengke kula wangsulaken nggih Kang Mbok mboten sah. Kuatir mengke kula wangsulaken kula ampe sekedhap kemawon mboten napa-napa. Jaragan jeneng sira saiki yo mapan ana kene to. Nggih. Ya ora apa-apa masa waya-waya bisa engko mbok wang balekake yo. Nggih. Anu setunggal meneh nggih Kang Mbok nggih. Siji meneh apa niki. Niki le. Sing wonten iki yo paringan dalem kok diajeng. Nggih, kajenge mriki kula tempelaken ten mriki kan kajenge jangkep to Kang Mbok. Oh iya ya. Iki menika sepi. Oh iya. Ya yo. Tak rewangi masang ya diajeng. Ah, iya ora apa-apa. Ya pancen yen to Kang Mas sing maringi kuwi sarwa pantes dienggo sapa wae kok. Lah nggih nek mekaten kan kula kan nggih pantes to dados garwanipun Kang Mas Panji Asmoro bangun nggih. Cemlorot gemebyar ngeten niku lek Kang Mbok nggih. Dasare ya kowe kuwi wis ayu ngono lho diajeng. Matur nuwun sanget lek Kang Mbok nggih. Ora dadi ngopo ya. Kang Mbok menika drijine lho mucuk ri. Ya gitu. Pancen seko kanane. Wis mucuk ri aku kita diajeng. Kang Mbok. Piye? Menika kan alit sing niki kula kula ngampil nggih. Niko sesupe Kang Mbok niko. Sesupe iki ora iso diajeng. Ya aja to. Lah kok sangar diampil, gelang diampil. Bros diampil ya wis to ya niki ora iso kepeksa ya diajeng. Mbok sakapan. Aja dadi atimu ya. Mboten mboten terus mengkaten menika kan ageng-ageng. Lah menika kan alit to Kang Mbok mosok mboten-mboten pareng to Kang Mbok. Iki to diajeng. Aja yang sesupe iki aku ora wani ngecel toko astaku. Pun menika ampel sekedap kemawon kula cobi kemawon sekedap mawon nek Kang Mbok nggih. Kowe kuwi kok ya terus kaya ngono. Ora diajeng. Lah menika namung ngali-ali lek Kang Mbok benten kalian menika sangsangan gelang terus menika kan ageng-ageng lah menika kan alit. Isu nanging sesupe iki ana sejarah itu merapaku. Ora bisa cepet saka tas aku lho diajeng. Dadi menika mboten keparang kula ampel. Iya sing gedhe pangapuramu ora bisa ya Wandan Sari. Saestu menika. Iya. Berarti nggih mbok menawi nggih Kang Mbok menika namung lamis. Piye to kok lamis piye? Lah nggih mung lamis lah wanita utama sulistya ing warna berbudi bawa laksana wicaksana. Ya ora terus kaya ngono. Lah nggih lan Dansari. Piye kok diampil ali-ali menika lek utir. Kok terus piye iki ora bisa luar saka astaku. Iki wadi tumrapaku. Jeneng sira wis ngagem sak monake saka aku lho. Pun berarti niki saestu mboten kepareng kula. Ya ora iso. Mboten kepareng saestu Kang Mbok. Ora iso Kang. Diajeng. Setunggal meneh mboten kepareng Kang Mbok. Ora iso diajeng sing gedhe pakamara bangun. Kang Mas. Kang Mas Panji Asmoro bangun. Menika le Kang Mas. Ana apa to kok? Kang Mbok menika le. Ana apa? Kok nganti bengok-bengok kaya ngono to? Kandhane mau sinau Subasita. Putri ki ora saben-saben ngono kuwi yen pengantikan kuwi ya alus. Aja nganti tup ngendika sing soro. Nggih ngapunten mung pun kulinoten alas nggih suarane bengok-bengok ngaten. Oh iya ya. Nggih. Okay. Lah ya sithik mboko sithik sinau ngono. Lah nggih menika sinau ten ngene Kang Mbok Mbalang Kang Mbok. Oh. Ngapusi kok. Ngapusi lho, ngapusi piye to? Ora kelakon diaji Sekartaji kuwi ngapusi. Lho menika sak jeke kuwi Sekartaji kuwi lembah manah. Ora tau ngapusi.
tuh mindahe saro becik kok mbok karani kaya ngono iki piye to? Nggih rumangsa kula nggih mekaten, Kang Mbok Sukartaji menika lembah mana? Ning nyatane nggih mboten mekaten kok. Nyatane sebab e apa coba? Kondo marang pun Kakak. Mekaten iki Kang Mas. Nika kula badhe ngambil sekedap mawon. Cobi ten mriki ten driji kula ngambil sesupe. Ngambil apa? Sesupe. Nggih. Oh ali-ali kagungane Dia Sukartaji. Ya, sareh ya. Sukartaji. Dia Jeng Sukartaji. Dawuh, dawuh Kang Mas. Piye to Dia Jeng kok nganti kaya ngono piye? Nyuwun Wandan Sari mundut apa? Kalau wau rak matur badhe ngampil sangsangan. Sangsangan kalung. Sampun kula paringaken. Oh, sing tinggu si Wandan Sari ki kalunge saka Sukartaji. Oh, sampun kelakon. Lah yo wis ngampil lho Kang. Nganti tumpuk undung kaya ngono kok. Sukartaji nganti ora ngagem apa-apa. Lajeng matur malih badhe ngampil gelang. Gelang. Ugi sampun kula paringaken. Nganti diajeng Sukartaji ora nganggo gelang to. Inggih. Wis diparangi kelawan Wandan Sari. Lho, ra yo wis to Wandan Sari. Kurang apa meneh? Nggih menika Kula pengen nyobit sesupe ngambil malih bros paringan dalem menika. Ugi sampun kula suka akan dateng piyambakipun lho Kang Mas. Lho, ah wis ngono kok. Wis diparingake kabeh ngono kurang apa to Wandan Sari? Kirang sesupenipun Kakang Mas. Sesupe kurang ali-ali. Nggih. Lah langko Mbak Yumi Sukartaji rak ya kotong blong ora ngagem apa-apa ngono. Pripun to Kang Mas menika kula kan namung Tuh nampil, nggih mengke kan kula wangsulke malih. Oh, wong ngampil. Nggih. Sukartaji, mbok wis to. Diajeng Sukartaji kuwi sing tenemu tuwa ya ngalah sawatara lawan si Wandan Sari ya. Ngalah ya diajeng. Anu, Kang Mas, menawi sesupe menika rak panjenengan ugi mangertos menika paringanipun wa menapa Kanjeng Eyang Kili Suci. Menika rak ngemuwadi menawi kula sampun perwanti-wanti sampun ngantos. Oh iya, oh iki paring dalem saking inggih. Wakili suci kula. Lah terus yen to diambil Wandan Sari sedhela wae. Ora entuk. Kapan mboten sakit Kang Mas menika rak delok kemawon le Kang Mbok. Masa nggih mboten kepareng. Wandan Sari ngene wae. Apa iki sesupenipun Kakang iki wae? Nggih mboten kegeden. Kegeden? Nggih. Oh iya ya. Lah drijimu cilik-cilik ngono. Nggih, mucuk ri. Panjenengan menapa mboten emot to Kang Mas? Pitung kasipun Wate Wikili Suci menawi to menika linggar saking asta kula teges nyawa kula ugi badhe linggar saking raga kula lho Kang Mas. Iya, ya ora ngono kuwi to diajeng. Saestu kok ra ana pun Kakang sing bakal ngayomi si Adi to. Ora bakal kelakon. Watonono panjasmoro bangun mesti Sukartaji bakal wilujeng aparipurna. Wis to, diampilke ya. Saestu nyuwun tetuku ingkang kathah mboten sakit Kang Mas. Sukartaji. Piye to? Kok ora bangun miturut melawan pung Kakang ki piye? Nyuwun pangapunten saestu. Mesake Wandan Sari, bocah saka alas. Ora duwe apa-apa. Lah Sukartaji arep ngersakake apa-apa rak ya mesti pun Kakang bakal mituruti to. Nanging menawi sesupe menika saestu kula mboten saged maringaken Kang Mas. Nyuwun pangapunten ingkang ten. Lho, kok kaya ngono ki piye to? Sing mulang kaya ngono ki sapa? Kok nganti mopo ora nggugu kersane pun Kakang iki piye to Sukartaji? Wis to. Iki lho Mesake si Wandan Sari, kene. Iya lho, mesake kula lho Kang Mbok. Sing rukun ngono wong loro ku sing rukun. Mboten sakit Kang Mas, nyuwun pangapunten. Lho Kang Mbok menika le wau ngendika setya tuhu. Nanging yen sesupe iki ora iso diajeng kok cuwangkel to aja to. Lho kan berarti kan namung lamis to. Ora ngerti sejarah sesupe iki kok kowe kuwi ngajal wis pirang-pirang tak ampelake kok ya isih kurang wae iki karepmu apa to Wandan Sari? Cukup. Ojo dibacutake. Sukartaji. Saiki pun Kakang bakal nodi siadi. Pilih ali-ali apa pilih panjasmara bangun? Monggo. Pilih pundi Kang Mbok?
inggih awrat kula ugi milih panjenengan. Lia-liane dodo melu-melu. Kok malah ngewangi lho. Sing tak takon iki sekar taji. Wong semono akeh do ngewangi kabeh apa balane sapa? Pisan kas. Pilih Aliati apa pilih Panji Asmoro Bangun? Nggih, pilih Ali-ali apa pilih bojo? Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Tresna kula lahir sumusuk ping sanubari donya prapteng delah nanging wekdal menika kula nyugengi sesupe menika Kang Mas nyuwun pangapunten. Pripun menika Kang Mas? Sekar taji. Tresna kuwi gathukane karo setya bekti. Ora mung tresna tok banjur ora bangun miturut marang wong lanang. Yen tresna kuwi gathuke ya karo setya, apa sing dikersake bojone kudu manut. Sing jeneng wanita kuwi swarga nunut neraka katut. Kudu manut karo wong lanang. Mung kandha tresna kok ora setya iki piye? Mung sak ali-ali lho, mung sak ali-ali. Manut to Kang Mbok Sekartaji. Meneng dhisik. Aku melu-melu wae. Kang Mas Panji kula mangertos panjenengan badhe duka, duka dhateng kula nanging saestu. Saestu Kang Mas. Kula mboten saged nyendikani dawuh panjenengan wekdal menika. Sekar Taji. Babar pisan pun kakang ora nyono ora nglegewa. Yen to dawuh pengendikane pun kakang dipancai dening Sekar Taji. Biyen kandhamu ki setya tuhu kaon pun kakang kok malah mung sak wujud ali-ali kae mbok toi nganti kaya ngono ki kepiye to? Apa pantes ditulat dening para wanita? Sekar Taji kondang kaonang-onang wanita sing setya tuhu marang garwa kok malah mung sak ali-ali kae mbok boti nganti kaya ngono? Mumpung pun kakang isih sabar. Pun kakang isih sabar diajeng. Saiki pisan kas tak tanting. Ali-ali iki tak pundhut. Ento apa ora? Ora ento. Sekar Taji. Apa kowe bakal ngerti dukane pun kakang? Menika lalini pun di kula. Nyuwun pangapunten Kang Mas, mboten sakit. Pun kakang iki janjane ora bakal tegel kelawan kowe lho, Sekar Taji. Lah yen to kowe ra bangun miturut marang pun kakang. Ilang-ilangan bojo ora apa-apa. Ilang-ilangan bojo wis ana ijole. Sekar Taji. Kawasan. Ali-ali mau parangnya apa? Ora? Lungo? Lungo soal kasatrian. Inggit kamar. Tolak kasih kasih. Mas Panji Kartolo lan dia Dimas. Ora sah, mbok manggak-manggake sing alus. Loh, mesti to. Pun ngertos bab menapa menika? Yayi Panji Asmoro Bangun. Dawuh dalem Kang Mas. Aku ketemu kalawan garwamu Sekar Taji tawang-tawang tangis njur mlayu. Bareng aku mlebu taman cetono wanita iki sapa? Ora sah kemayu. Inggih.
menika Diajeng Wandan Sari. Diajeng kok kowe nyebut Diajeng kuwi apamu? Inggih waleh-waleh menapa katemben kemawon kula menika gadah garwa enggal. Duwe garwa meneh. Kowe entuk kabar apa piye, Yai? Yang nganti saiki asmara bangun duwe garwa meneh. Lagi sepisan iki aku ngerti. Kakang, nuwun sewu Kang, nggih sampun sak terpipun to wong priya lho. Priya menuh namung gadah setunggal nggih maneman to. Oh, siji wae repot loro kelabakan. Sing kandha sapa? Umpama Dimas Gunung Sari upamane lho. Ana kalodhangan duwe loro mesti ya gelem. Ning wong kuwi kudu tepa slira, Yayi. Yayi, pripun? Upama garwamu Sekar Taji bali njur gawa priya, apa sing mbok rasake atimu? Lah nggih mboten ngaten, mboten saged dipun sampeaken. Lho bisa wae, wanita kuwi sapa eneng endi? Wanita sing gelem ditanding-tandingke. Leres. Leres niku, Kang Mas Kartolo. Nyatanipun wonten lho menika lho sih. Diajeng Sekar Taji menika gelem purun dipun wayuh kalian si Wandan Sari sampun. Kuwi lak saka pawadanmu dhewe. Mangke rumiyin. Apa? Kang Mas Panji Asmara Bangun ingkang dahat kula tresnani. Pawadan yen arep kandha kuwi mesti dagi-dagi kaya ngono ning tentekane ya maido. Ngaten kandha apa? Menapa sampun dipikir kanthi permati dipun penggalih kanthi wening? Bab apa? Kekiranganipun Kang Mbok Sekar Taji menika menapa? Alus bebudene rayung bener kebak tata krama paribasan garwa nandang loro sing tandang gawe kuwi ya estri lembah manah lembah manah. Lah kok katandhingake kelawan sapa kowe sapa jenengmu mau Wandan Sari? Nggih Wandan Sari. Kowe sak ngendi kowe? Lho, kok lajeng kados ngaten lho kados. Galak men to. Ha iki kaya ngono ki kepiye to? Pun kajenge. Kok lali Subasita ki kepiye to? Ngaten, nyun sewu. Kowe ra yo ngerti to. Kang Mas Panji Asmara Bangun kan duwe garwa. Lah kok waton nyeruduk. Lho, Kang Mas. Teranyak nyuk-nyuk nyanyakan. Nggih purun kok kalian kula? Ya Kang Mas nggih. Ora usah cedak-cedak. Lho, lha pripun to mung dadus garwa le? Iki apa wis minggir keblate to iki, Kang Mas Panji Asmara Bangun iki piye iki? Mulane mutno, cobae mutno sepisan maneh. Gunung Sari. Pripun, Kang Mas? Apa sing dadi aturmu pancen ora ana sing sisip? Sekar Taji mulo tak pilih dadi garwaku Prameswari mergo lembah manah, mergo sulistya ing warna, lair terus ing batin, setya marang kakung, lan sak pepadane. Mula pantes dadi timbanganipun Kakang dadi garwaku leres Kang Mbok Sekar Taji. Sekar Taji. Lah niku. Lah iki ya padha dene. Jebul wis tak rasa-rasake yen mung siji kuwi ya kurang to Mas. Agenah kaya bumi langit kandhane ono Yai. Wis. Iki nanging ngene. Ono kahanan napa ngene iki? Kang Mas Kartolo lan Dimas Gunung Sari. Ndak kira iki dudu perkaramu nanging perkaraku. Perkara keluargaku. Ora perlu Kang Mas Kartolo lan Dimas Gunung Sari melu cawe-cawe. Kang Mbok Sekar Taji niku dados perkara kula. Awet Kang Mbok Sekar Taji niku nggih kadang kula. Ya pancen bener. Pancen tak tundung lunga sawatara nanging mengko mesti bakal bali ditanono to. Pun Kakang iki ngerti kok. Kang Mas Panji, piye? Sampean menawi mboten kersa kalian Kang Mbok Sekar Taji kedahipun jejering satrio kedah mangsulaken wonten ing Kediri mboten dipiloro mboten disia-sia pun nyatanipun nganten babar pisan ora miloro Sekar Taji mung sawetara wektu pancen tak tundung lho niku miloro miloro teng ati kula mboten trima. Aku jejering kakung kuwi mulang muruk marang garwaku carane kaya ngono kuwi. Oh, mboten saged tindakaken. Dados atur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu. Yai Gunung Sari. Yai Gunung Sari. Yai Gunung Sari. Yai Asmara Bangun. Wonten menapa? Coba sawangen. Apa kowe ora kelingan
pratondo manunggaling Kediri lan Jenggala kuwi amarga dedawanmu kalawan si Sekar Taji. Apa wis mbok timbang, mbok lelimbang, mbok pikir kanthi wening? Sekar Taji kuwi putra putrining ratu Sekar Kedaton ning Kediri. Yen nganti trah bakal bubrah, bakal cecungkran Kediri lan Jenggala. Apa kowe bakal nanggung dhewe? Kakang Kartolo. Piye? Panji Asmoro bangun menika mboten betahaken sesorak saking panjenengan. Awit saka kula menika Panji Asmoro bangun sampun gedhe tuwa. Sampun saged milih, sampun saged nemtokaken menapa ingkang kita kula lampahi. Pramila panjenengan mboten sami cawe-cawe babagan menika. Menika perkawis keluarga kula. Lha ning aku luwih tuwa. Aku luwih akeh mangan uyah katimbang kowe. Kowe adikku nek kena tak kandhani tadi. Aja mbepacotake enggal susulen Sekar Taji sak turunge ana cecungkran antarané Kediri lan Jenggala. Kang Mas Kartolo. Iye, sepisan malih kula matur. Panjenengan mboten sah melu cawe-cawe babagan menika. Kula pitados mangke diajeng Sekar Taji badhe wangsul. Ora bisa. Wis pingget atine mergono menungso bocah wadon kang kaya mangkono. Rumangsa mbok tandhing-tandhingake. Wis ora sah. Asmoro bangun. Asmoro bangun. Asmoro bangun.